Monggo. Iya. Di piyai ning kersa iki. Jebule kowe kuwi. Sapa? Sing sapa? Suka pugeran. Wis ben ra apa-apa sak anane. Wis kene sak anane dekuk. Ala kok malah aku mrene kok. Ah, ya wis ben ra apa-apa. Iya. Iki ya termasuk dukuh sing ngerti budaya ya. Tresno arep budaya. Heeh. Ayo ngaku sandangan matador. Iya. Kok kon rono kok apa? Kaya mbayar rakon-rakon. Jar kowe kok. Kowe mungsuh. Pesindhetku siji wis ora kira. Iki anu ya wetonan kayangan ya. Dijedio ning Kawah Condro. Condro di Sapiteng. Piye, Bro? Rapi piye? Takoni sih, kowe di TV apa? Kuwi di TV saweran. Oh, kowe sok nyatut kek yo. Ora usah ngono kuwi. Aku agak ora seneng karo kowe. Lah ngopo? Andang Malik, aku sih seneng. Wis kondrono mau ora gelem kok. Iki ngene, tak durungke sik. Iya. Ning sing kowe sing perlu sing paham ya. Aja cublio karo aku. Iya. Kowe iki senengane cublio karo aku. Apa ya to? Monggo aku ki yo iso cublio. Dadi iki aku ngene. Makili Pak Duko Pangan. Trimo ra kowe? Ora trimo? Nek ora trimo? Matane mendelik. Wedi ae. Ya wedi. Iki nek kene iki Duko tok mata-mata. Ben mendelik medeni. Lah gini ya wedi anjana ambo 5 tak rampungi kok. Apane sing dilusu? Ya. Saya ucapkan selamat malam kepada Bapak Rektor, Wakil Rektor, beserta Prasiwi langsung aku lancang. Raisa nek kon apik aku. Ucapkan selamat Dies Natalis. Saya kebiasaan ketempatan Menwa untuk giat keseharian. Mudah-mudahan tetap kita ada kerjasama. Stiper sukses selalu. Amin. Ini iso saya. Oh, yang ngucapke. Nggih, muga-mugi sae pun ngoten. Sae apane? Sae sak kabeh mah wis menyeluruh sae iki. Ya ngono ya, Pak. Pokoke sukses sae. Nggih, anu mampo. Iki kok aku mung pisan iki apa kontrol meneh iki? Ora, pisan iki wae wong iki wektune wis mepet kok iki mung diku sulih dukuh Pak Duko Paingan kok. Iya, iki jane duku ngendi? Pugrana. Oh, sing duwe kasa grandi. Wah. Tenang wae pikir. Anggere menes dadane dipopokke sing duwe kasa grandi. Ane ya ora nyawer, ya wis. Ning dukuh tipis ngono wae. Aku mau wis deg-degan ning kae iki aku. Aku wis deg-degan aku ning kae. Ayo Nik, kowe sisan Nik. Lah, tak tenan. Nik, ayo Nik. Ya, dikancane Yu Prastiwi. Ya, modar. Wah. Kowe kowe nang kono ora apa-apa. Wong tak aku sing ngakon medun kok. Nek ora tak jatah lho. Ora urusan kok. Berarti aku tok. Aku tok sing. Ya wis sithik wae nang kowe ora usah apa. Bapak. Alah, ora tenang. Aku yang gerai tok mau iki. Bapak. Waduh. Lah kok nggawa kanca-kanca kene anggere nang megua kowe iki. Aku kangen. Ayo sampe wae. Kecup nek kangen dikecup kok ya. Pak. Sengene mbokmu. Kok bajune beda to, Pak? Ayo Pak Duko iki sak ora-orane ket ke komandan matador. Mata? Matamu. Oh. Matador. Matador. Heeh. Iki. Nggawa bedel mboten, Pak? Nggawa. Loro ya Pak ya. Siji. Loro aku ora loro kok. Aku ora loro ya Bu. Mendosol kuwi. Iki kok ngerti nek ndek bedhe loro iki ketemu wong ndi? Sing siji nggone Mbak penjahat. Sing ni siji nggo nambahi wong. Maksudnya nggo karo bojone. Lah kok. Aku ning Mbak bojone. Lah ra. Bener ta? Oke. Iki kok nusul arep ngopo kowe? Kangen. Ora wedokan ngethek kuwi. Lah jarene kon ibu kon ngethek ben entuk sawel ngono. Ya wis kon ngethek kok dolen murah no. Wis. Waton sak payune. Iki gak mbiyen awake dhewe gawe iki kepiye kok dadane kok ngene iki.
Bapaknya ya edan, anaknya ya ngono kuwi. Mbokne ora. Wis gak ndas plodus neh. Mbokne ora apa? Ya ming rada sithik. Ya, dilagokke. Piye telu? Ya liwung, heeh. Nggih. Iki aku ndedhe tokek. Wah, elok. Piro iki, Mo? 2000 meneh. Duku ceklane 2000 nan. Nyatane ku ya gelem bae kok. Gelem bae regaku cenderung. Lah sangane mbot-mbot. Oke iki. Tak rogoke napa, Pak? Weh, kowe iki senengane kok basa rogo-rogo bapakne kok senenge rajamak. Ya, kowe sik. Kowe ora ngrogo kok malah kowe ngrogo. Kecandak pokoke. Ya, mangga. Wis gak dikekki sik ditokke kuwi sing jero. Eh, anu sik apa jenenge? Apa? Sandangane dienggo sik ngoko kacamata. Ngoko kacamata sik Bu ben cari. Heeh, men kaya Jafar. Wah. Lah iki. Lah tenang. Kowe mesti saya memek kowe ya ngene iki. Lah wong ora kacamata kowe ora weruh kok aja ora kacamata. Lah. Oh, ndak suwang ta iki. Tak kira apa. Sok kowe mbokne memek anake petong iki engko. Dadi aku sing remuk iki engko. Ya ora apa-apa, salah e panjenengan aku nek mayang ning daerah Megoy sing guru murmuan kowe kok. Lah ya wis. Iya. Iki aku mau Pak Lurah wis dawuh karo aku. Lah mengke sinten Pak sing dinga? Wis dukuwe megu anu pugeran mawon. Oh nggih. Ngono. Ya dilagokke engko ndak wektune saya mblandak. Nggih, lek nembang kowe ngopo? Engko tak wene deno. Nggih. Wah aku kok dikira tipis. Nggih. Oh, kok tak wene, Pak. Nggih, pembukaan riyen, Pak. Aja saru-saru, Pak. Aja omong-omong iki ngono Pak Riko karo aku lek tak dosa-dosa. Ya kene aku wae. Lho. Piye? Wis. Jaluk mbone sik. Wis engko wae bab dhuwit. Lah anake sik kok mbone. Bab dhuwit saru ora diurus nang kene. Wis ayo. Ya, monggo. Nek aja lali kok tetep dikek. Ora, nang omah tak wani. Ayo. Ya, yo, yo beras. Dolan opo? Wah. Iki jan gecah opo? Kok ndak kepancal ora ini. Yo. Walah, iki kayak biar gawean ngendi asline ngono iki. Ya wis ben ayo gue genep. Sane iki nggih. Yo, wis ketangul ayo. Yo, mangga, yo. Katok sing melotrok. Nen. Ora joget, Pak. Iki lho. Ya ndi meneh? Eh mengko nang nembang. Ya. Aku rumahku sing ngomong prastiwiruhane kok sing gembrobyos aku ya. Lah ngopo to? Ora apa-apa, ora apa-apa wis. Yo. Cak baik-baik ya. Heeh. Beli, Pak. Yo. Sopo sing baik-baik? Aku. Cah iso nggo tulodo. Para waranggana. Kowe iki ora iso ngatur apa-apa. Sing iso ngatur kuwi wong lenang. Lho wis do nakal melu aku lho. Yo. Yo. Sabda panjenengan.
kacamatamu kok melorot-melorot ta? Tak ora weruh ya aku. Ya kuwi sesuk-sesuk mbengi dipaku romatane tadi. Iya. Jare ngene ora weruh kok akhire tak ulungi dhuwit kacamatane didukke. Nek dhuwit weruh aku nek dhuwit. Wah. Kowe ya weruh. Weruh. Oh. Ya namu kandhane ono nek karo wong tuwa ora ngoso. Ben bapakne rusak. Wah. Kowe wis tau-tau rusak kok piye? Nek aku gelem wis lho mesti kapan ya. Tobat, ora usah ngomong kene-kene iki. Aku iki tuwa enom ya opo. Ayo. Ana. Yo, yo. Pak Dugo sik, Pak Dugo. Heeh, Dugo ya ben nyanyi. Nyanyi, Pak. Apane sing mlotok? Jalane. Engko benakno wis nek mlotok. Nyanyi, Pak. Pas pas teng mriko niku lho, Pak. Iki sing lewung sing ndi? Jenengan. Sak sae ono ne bapak wedok ngono wis. Jan motor wae iki. Iki kok ketoke kok lek biura aku tenan to iki. Ah ya. Iki jaluk Citra. Jaluk we lah aku kene-kene golek dit e kok. Oh. Ayo le wong sike ora wong makon jaluk wae. Kacamatane iki ora kaya cangkem aduh. Wah, geleleng. Yeah. HP hati lewat nalikane sik kowe iki ora wangun. Wis ben ora wangun. Iki doyan ora wangun. Nek arep goyang kaya kae sapa? Zaskia Gotik kae tiru anike lho. Piye nek? Piye le goyang iki. Kene iki lho, Bu. Nggih, kae delok nggih. Oh, wangun. Iso banget aku kuwi. Ah, ya coba. Atek iki opo iki? Iki nek cara layangan iki jan ora muluk blas. Oh bener nek cara layangan blas ora muluk. Neng direngi wae. Ayo bodine nggon layangan ngene wis ora wangu. Kon munggah ning atek-atek nyembir-nyembir ora ketho. Oh. Eh, dadi ditarik ora munggah malah ning dene. Ora, ngatek-atek bodine ora jelas. Nek ra cukup tak antel. Kok kowe untunge cukup. Iki nek ngene dudu cukup. Apa? Iki mata dor. Mata dor. Duku nek nang omah, nek dadi anak buah Pak Lurah. Oh iya. Ini mata dor. Ha iya. Lagi bertugas nek kok kepilih ya dadi duku. Piye? Nek aku dadi wargane mau milih kowe. Duku kok edan. Edan mau edan kok ya dadi putuke ngene nyatane aku ya kon mbak karo duku paingan kok lho. Kok kowe gembrobian ngopo? Sumuk banget e. Ha copot. Apane? Apane? Lah iya nek anu po yo kipas-kipas po piye kok malah gembrok yo tumaten ambune ora cetho. Ambune ora cetho. Ambune ora cetho kuwi sing paling yo tok goleki yo. Yo, gek kowe mambu ra kowe? Ora, wangi no. Ho to. Heeh. Mambu yo tok goleki to. Kok arep. Iki kaya nek aku milih sing nom ta saiki. Heeh. Gek kuwi nembang aku. Kowe iki jalu dhewe ora nembang. Ha, kono ndi lu? Pica. Ojo plotroke. Ra. Paku karo matane. Ya.
Dulu mau nembang apa? Mari kie. Apa kie? Apa jenenge? Dies Natalis Institut Institut Pertanian Maring Jogja kene. Nggih, Dies Natalis iki napa? Apa? Dies Natalis niku napa? Dies Natalis kie ya kaya ulang tahun lah. Kaya kowe ulang tahun tanggap parsa. Tanggap parsa nggih. Ya. Alon-alon nggih Pak nggih ditatariin. Iya ditata aja kesusul lah. Udan tono nggih. Ya. Omangsane arto tolak cara piye wis ora bakal iso. Ya wis ora apa-apa Tuli, mangsane udan kaya kue dadi ya. Ya ora apa-apa, anggere diudani Tuli, ngko adem. Iya cocok nyong iki. Anyes. Tuli anggere diudani. Diwai udan niku. Iya. Awane Tuli anyes kaya kue. Iya. Nembang Mbak Lian. Napa menika Mbak Cangik? Tuli nyonge kesengsemaring tembang rika sing apa kuwi? Apa nganggo digendong ngarep kewer-kewer iki lho. Senengane sing kewer-kewer nggih jenengan. Iya. Tuli rika paham ya. Iya. Ora apa-apa sing penting apik tembangnya kaya kowe. Mesti jenengan kelingan pas dong gendong kewer-kewer nggih. Ya Tuli cara Banyumas kan digendong ngarep tulen kewer-kewer kelindange kaya kowe aja. Gendong bojone. Persepsine aja sing ora-ora. Gendong bojone napa putrane? Putrane lah bojone ya ora kuat digendong. Bojone wis ora digendong, dimbrukna. Tuli bojo dadi bojo kesuwen le. Kesuwen le bebrayan tuh dimbrukna bae rasa digendong. Aja kaya kowe, Pak. Apa? Aja kaya kowe nek karo bojo sing eman. Eman-eman kaya sinden bae lah. Ya, eman maksudnya kepriwe? Ya sing apa ya gemati. Tresna kaya kowe. Sing tresna. Ya Tuli nyonge tresna maring bojone nyong. Ya iya ya kudune menyang. Nyonge ora mung tresna maring bojone nyong. Ya karep sapa bae. Maring bojone kanca-kanca nyong juga tresna. Kale kanca-kancane. Iya Tuli wis dadi keluarga. Eman lagi. Iya dadi keluarga dadi ya tetep tresna kaya kowe aja dikira sing ora-ora sih. Mari kok mari. Ayo nembang. Iya. Iya. Mas Keter, bungurian, monggo bungurian di pundi deh. Dien inyang isih cilik. Dien inyang isih cilik, tulis saiki wis gede ya. Ya, semene ya gede. Iya. Nenengake. Titres nani piyan ramah. Titres nani biyung ramah. Iya. Tipun gendong kewer. Kiye nak, cangkepane nyong seneng banget. Senengi gon pas kewer-kewer tok jenengan kuwi. Dipun gendong kewer-kewer kaya kuwi. Turun ning ati maknyes kaya kuwi, Mbak. Ora bisa mbayang nang nyonge. Ya iso dibayang nak. Iya, dipraktekna. Iya. Cocok kaya kuwi. Kapan-kapan Rika nyong gendong. Putrane Rika. Putrane nyong wis gedhi-gedhi. Rina wangi dipun kudang. Rina wangi dipun kudang. Iya, dikudang maring siapa? Maring pengendange kaya kowe. Pengendang sing pundi niki? Pengendange niku enten kali, biasane telu malah. Iya, terus sing siji ora mangkat piye? Sing siji ora mangkat. Ya. Nyobe langsung goleki iki pengendange sing siji nang endi? Sing siji ora mangkat, terus sirahe arep pecah. Kenang apa, Pak? Ya mumet
suwe ora ketemu maring keluargane yang umat kangen kaya aku kowe. Dulu iki pengendange sing iki bae sing pengendang sing pundi? Sing seneng ngudang pengendang sing pundi sih? Sing pengendang sing pas pener inyong lurus. Sing pener inyong. Oh, sing ajeng video call nggih. Iya, aduh. Dene ora sida video call sih, Mas. Duri meteni. Ora sida video call tulis wis konangan kanca-kanca. Oh ngesuk? Ya. Ngesuk ya? Iya. Dijunjung. Aja lah pak, mau konek anak tarik piring teng daleme gari. Apa sih? Yang sing dadi tersangka, yang konek ibune Mas Mantri nesu bojone. Iya maksudnya kue bojone aja ibune, ibune wis tua bojone. Bojone nesu ya? Ko jengkel dari ya wis ku perkara nerika ko darani etok-etokan ya mas ya. Iya etok katokan toh kok etok dijunjung dijunjung lanti sawah tulen nyonge ra percaya ming dijunjung mari di sawang apa ming terima di sawang Rika ya di ya di matek Rika mboten tika apa-apa kenal apa ora. Jadi ini orang apa? Sabang-sabang tok ngono Pak. Kok ora dikapak-kapakna jadi ini orang orang apa kok ora kepenak iya. Kayak kowe. Wong ora dikapak-kapakna be mengko. Ngapa? Ya. Rika bingung ya, aja bingung ya aku. Kepripun Pak? Turene teng mriki teng sekolahan kan nggih. Nggih. Nggih mboten pareng matur saru. Kiye kok kiye? Kiye? Kiye ngopo? Iki karo mikir le omong iki soalnya. Iki ora saru ki tuli cara napak panjang kaya kowe aja pikirane. Napa-napa jane nggih Pak nggih. Aja tekan ngendi-endi pikirane tuli sing saru ki pikirane wong. Iya. Nek awak dhewe omong-omongan jane ora saru sing saru pikirane sing padha ngartekna. Inyong nangis tulung-tulung parikan parikane banyu masa ya ya ki tibakna apa mbak tibakna apa sih pak apa ya sing kepenak apa gubuk asmara bae ya gubuk asmara nggih kepenak iya teng gubuk mawon nggih iya matuk cocok mbok cocok cocok boten teng gubuk cocok aja kesuwen neng gubuk tulis cocok nang mriki nggih kata gubuk boten ora nana iki sekolah nana ora nana gubuk gubuk kata ya kok kula wau liwat mriki kata gubuk kok ning pun beda boten kaya riyin tuli gubuk restoran rumah makan dudu dudu gubuk asmara gubuk niku nekser niki niku sing ngangge cor-coran niku hotel pak. Hah? Hotel lah sing penginapan. Oh, tuli rasa nginep Rika. Gubuk jaman riyen kan mboten nggih penginapan, iya. Teng sawah, nggih ngasok. Nggih sami mawon nggih ngasok. Iya, ngesok Rika rasa nginep nang hotel, nginep nang omah Inyong. Teng pundi? Sare nang omah Inyong abae nang omah sing kulon. Sedayu nggih. Iya, cakaya kula. Kula wau pun mampir teng mereka. Wis mampir ya? Pun. Wis dijiani kamar. Sampun. Ya ora apa-apa saanane bae ya, Mbak. Yen sewu nggih Pak Dalang kula teng dhuwur. Ora apa-apa, ora apa-apa. Inyonge ngisor ora apa-apa. Panjen kamar tamu ki nang dhuwur. Iya. Ora apa-apa, santai bae lah. Dianggep pemain dhewek. Iya. Nggih, matur nuwun. Iya. Ini bahannya Bali nang Kebumen kan ada tulis sesok wis nyambut gawe maning ledak Bali bolak balik nyoper dewek iya kadang-kadang tidur turu mana turu aku
tidur neng pom bensin bahaya kan? Iya. Lu ngaso neng omah inyong bayar apa-apa. Dasare longgar gone. Iya. Aman ge pedalang. Aman nyonge turu wetan. Ora wani nyonge turu kulon. Mengko dadi amper piring karo Mbak Yurika. Iya. Aja kuwatir. Ora. Iya. Ora klitah-klithi lho, Mak. Ora. Ora, ora. Aku malah semelang ana sing klitah-klithi. Iya. Iya. Ora apa-apa. Mangga. Yen lima aku kelingan. No, no, no.